Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sehat-sehat sedaya nggih. Amin. Iki kajate Pak Tarno mantun duwe gawe. Slamet sehat mboten enten alangan napa-napa ugi sing mirsani. Sing cowok-cowok engko tek mule tak dungakno oleh jodoh cewek sing ayu. Dene sing ceweke tak dungakno mulih engko oleh jodoh cowok sing ganteng. Dene sing rondo ya tak dungakno pancet. Lho pancet awet enom niku lho. Tuku kayu digawe ketek, tuku sewek pojoke suwek. Duwe bojo ayu kakean tetek bengek bareng duwe bojo tuwek tak cipok mate. Ngono lak salah kawitane. Tuku ayam cuma telu cewek gayam lemu-lemu. Duwe akeh. Pinara ingkang skeco amirsani pagelaran kita. Wajada jare wong biyen wajida usapa sing temen bakal tegese temen sing jujur lakumu sebab wong jujur mono iso nuntun mulane dolor kabeh ayo padha muji syukur sampe saiki sing diparingi panjang. Mulane nek bengi sing sregep tafakur supaya rumah tanggane tentrem ekonomi ini mula kita urip dolor lak yo ngahili ngono. Ayo sing seneng dremah kelawan adono. Senajan setitik tapi sing legowo nek ganjarane ana akhire ati jaman saiki jaman kemajuan model pakaian tambah gak karu-karuan. Ana rok sing mekro modele kaya kurungan wong perlune kanggo
ndelikno arek lanang nek jaman biyen ana potongan rok sepan dasar sing gawe ayu rambute sanggulan nek mlaku gayane bergoyang badan mripate cowok-cowok tambah jelalatan ganti maneh modele rok mini nek taun iki jare arek-arek potongan paling trendy nek digawe mlaku ketoke aksi bareng digawe ndodok lah kok medeni aku heran delok cewek saiki wong sing cilik-cilik wis pinter berai rambute dikethok sing pojok ditaleni alise ditambahi lambene digosok godhong jati ana maneh sing nemen kebacute wis areke kulite ireng nuwun sewu kate akeh panune saking kepingine kuning dikandeli wedake bareng kudanan lontor persis gorengan tempe jare cewek-cewek gayam kene ngalah rek gak tau nonton Cak Agus sing nonton pisan disemoni nggih nuwun sewu Mbak kula mboten nyemoni cuma kula niki ngomong zaman saniki zaman kemajuan istilah zaman komputer di era globalisasi niki wong wedok senajan enten omah brai wedaan bengesan mumpun sampai ditinggalaken pentingnya nopo sih kanggo njaga keharmonisane rumah tangga ndak-ndakane wong lanang niku nek mulai nyambut gawe ndelok wong wedok niku pupurane lerok-lerok bengesane menger-menger ngekei blonjo 100.000 lho gak eman-eman tapi nek wong lanang mulai nyambut gawe ndelok wong wedok bojone wis gak wedaan gak bengesan dastere rupane ya gak abang ya gak coklat gandutan loro pedhot situk lho ngakei blonjo selawen kuwi lho jek dintet 5.000 ya mulane ibu-ibu mriki senajan sampean enten omah sampean brai mboten ngluyur bengi lah wong wedok-wedok sakniki nek brai pinter-pinter nek teng balai desa kumpulan PKK enten pelajarane ngadi salira ngedi busana mulane mboten heran nek wong wedok sakniki braine pinter-pinter contone tangga kula dhewe yu ngatemi niku ana kumpulan PKK biyen gak tau gelem metu lho bareng ngerti nek kumpulan PKK niku gedhe manfaate sakniki aktif nang balai desa bareng iso brai lho ngalang-alahi arek enom benges sedina entek 3 mbok digawe tak dipangan brai rambut nggih ngoten wong wedok-wedok lak model resepsi ajeng bowo jagong gelungane gedhe nek jarian sarodane kol sakniki umum lho ngoten lho yo ngatemi kok melok-melok wong gawe gelungan gedhe lak dicocokaken kali potongane awake wong niku nek lemu semok kuning mripate lolak-lolok ndamel gelungan gedhe cocok kali potongane awake lah wong yo ngatemi tangga kula niku wonge dhuwur lencir gawe gelungan gedhe mlaku ngetan keterak angin teko wetan gak iso maju motor kapotan gelungan iyalah wong pancene model sing penting niku pas kalih napa potongane awake iya
Lho mek ngeten tok niki lho. 5 yuta. Tapi mboten ijen wong 20. Lah bengi niki kajate misan kula dhewe. Cak Tarno niki sik misan kali kula. Nggih, sik misan nggih pisan iki kula ditanggap ngoten lho. Lah niki kajate bengi niki Yu Suparmi nyunatno sing lanang. Masalah nyunatno putrane lanang, lha kok Cak Tarno disunat meneh niku. Nyunatno putrane lanang adik Satriah Pramudita. Mari sunat, enak lho jaman sakniki sunat niku. Jaman cilikan kula biyen arek sakniki Satria niki mantun sunat disuntik kei obat 2 dina wis mlayu. Kula sik calak. Bareng kula wayahe sunat sik calak. Calake teko kula mlayu nang kebon. Diuber Pakde dicekel-cek. Lah apa nak kon mlayu wedi Pakde glakine sakmono. Lho gak lara nak. Engko kon tak pangku, mripatmu tak dikep didungani calake disunat, gak krasa lara kaya dicokot semut. Pancene nggih, kula dipangku Pakde, mripat kula didikep, didungani calake disunat sering. Mboten krasa lara. Tibake Pakde sing jerit-jerit. Lah keliru teke Pakde. Lho soalé sarunge niku kembar padha. Lah calake kesusu nyunat meneh. Oleh Pakde niku mboten diwawu mbokde 2 taun. Lah kentekan bahan wis Napa sebabe kok enten khitan utawa sunat? Nek nurut sejarah Islam, Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam angsal dawuh teko pangeran supaya kon sampurna dadi wong Islam, carane kudu dikhitan disunat. Lah jaman biyen umure Kanjeng Nabi Ibrahim niku pun 80 taun, sampean bayangno. Wong 80 taun disunat. Apa gak wis kotok kira-kira? Akeh disunat dhewe. Dereng enten kok glati pesemes gonting mboten enten. Sik batu. Prekul niki lho. Tapi teko batu, kula bayangno. 80 taun disunat dhewe. Ambek prekul kira-kira ngeten bae. Niki landesan watu umpamane. Lho. Terus digedhek dok. Pucuke kocel. Kaya buntute cecek nika lho. Kira-kira ngoten. Lah jaman maju, jaman Mbah Boyot silatane pring, pesemes, jaman kula gunting. Lah, tahun 2020 teknologi pun maju. Sunat mboten ngangge gunting, mboten ngangge peso, tapi di remote. Kaya nyetel TV nika lho. Di remote arek pun wayahe sunat, dolen ambek kancane. Oh, kae wis wayahe sunat teko doan. Oh, iko. Iko tel mboke liwat tel. Ae kurang ajar. Boe katuh. Lah, niku kinten-kinten kaya ngono. Ayo. Nek mboten percaya ngeten iki enak, monggo jejer kula mriki. Engko lak padha gendenge engko. Nyambut gawe kalem-kalem wis alon-alon wis mari mangan rawon kok. Aku heran nek jaman saiki lanang wedok gak gelem kari rame-rame nang kantor imigrasi kepingin nyambut gawe dadi TKI surate komplit budal nang luar negeri ana sing nang Hong Kong uga Arab Saudi oleh jerakan sabar nyenengno ati oleh jerakan kereng kadang-kadang mulai mati tapi aku duwe prinsip dhewe nyambut gawe kono kene lak
padha wae sing penting ana hasile aku nyoba buka warung dodol pecel lele suwe aku krasa dhewe dodol pecel lele gak ana batine merga lele larang regane luwe enak aku ternak dhewe gawe blumbang ombo tur gedhe tak cemplungi bebet iwak lele oleh 3 wulan lelene wis gedhe-gedhe aku njagur tak entas dhewe bojoku melok njegur mergo seneng atine ndelok lelene lak yo gedhe-gedhe graya-graya diprekes dikira iwak lele aku njerit kliru leleku dhewe aku mercing-mercing saking lorone bareng tak delok kok metu getene merga waktu diprekes kenek kukune oleh seminggu gak kenek tak gawe jodoh wis cekap semanten hitungan kula menawi lepat nyuwun sepura iwate enak rasane sing nonton bengiki ake ora aja kine sing gak nonton tak dungakno akeh anake yamene wis dunia dalam berita wis nek hadirin untuk menyemarakan hajatnya Bapak Sutarno dengan Ibu Suparmi juga ikut mengundang Bapak Haji Samian Sugeng Mirsani niki mboten kula tok hadir seorang juri The Akademi Dangdut Indonesia. Yuk kita sambut inilah Saiful Jamil. Tak kenal no Saiful Jamil sing metu kotak amal. Ngenyek, tapi kan manis. Manis gak tau wadus saya. Tapi kan raup. Tapi lah gak sabunan. Tapi kan bersih. Tapi kon lah utangan. Tapi kan nyaur. Tapi lah kok cicil. Tapi kan lunas. Tapi lah utang meneh. Pak Sido ngenteni sing duwe gawe aku. Lapo? Ndelok awakmu ya tambah mangkel. Mangkel apa? Kon niku wis kaji sik ngedung. Mbok leren po aku tak ewang turu salon setino. Apa? Kaji kok sing ngedung. Apa? Mbok leren wis kaji gak usah ngedung. Lah iki perlu tak jelasno. Ya jelasno. Anane aku iso ibadah haji ku ya hasilé teko nglodrok. Ngono lho? Iya. Kaya ku nglumpuk, awak sehat oleh panggilan teko Allah gak budal ngenteni apa. Iya, terus budal ya. Lah nek aku mari haji aku gak nglodro gak ndagel. Lah kon gelem ngingoni anakku. Lah nek bojomu oleh tak rabi. Tak ingoni, Gus. Sekolahane kudu iso mbedakno ndi nyambut gawe ndi ibadah. Iya. Kaji ku ana 4. Kok iso ana 4? Julukane ku ana 4. 4. Iya. Iya. Ana Kaji Abidin. Kok jenenge Kaji Abidin? Abidin singkatan atas biaya dinas dokter ngetutno jamaah haji nang tanah suci melok ibadah haji sing biayai teko dinas mulane jenenge Haji Abidin ana maneh Haji Mansur lah kok iso Mansur halamannya kena gusur lha
Gak apa-apa oleh terabasan oleh duit nggo ibadah ndak masalah. Halamane dhewe. Iya, ana maneh Kaji Wahyu. Kaji Wahyu sing apa? Sawahe payu. Ya gak apa-apa, awake dhewe. Lha ana maneh kaji apa? Lah aku kaya aku iki kaji soke. Lah kok iso kaji soke? Sokongane wong akeh. Tanggapan tak lumpukno bareng ngumpul isok biaya sekalian barek bojo budal ngenteni lakoni ku lho. Ndagel ngludruk bareng. Bareng. Aku iso ibadah haji. Dhuwitmu lho nang ndi? Aku iku wis ana persiapan dhuwit. Lah ya ngono ta. Pokok teko omahku wis ana persiapan dhuwit iku. Nang ndi? Teko omahku nang Juanda wis ana. Juanda nang Mekah. Durung. Iku nonton pesawat goblok. Ya tapi oleh pangestumu ambek dulur-dulur kene kabeh. Iya. Aku ya tahun ngarep ngulon aku. Alhamdulillah, mulane nek ngono mon, iya. waktu wukuf nang Arafah, aku nyebut ya Allah, mugi-mugi kanca kula mau menututi kula teng mriki ya Allah, fotomu tak pendemno kono. Fotoku. Iya, nyatane dijabahi karo pangeran. Tahun ngarep ngulon. Ngulon. Lah ibadah haji sih. Nang Semarang aku. Kon tak jotos kono. Iku nyambangi bebekmu goblok. Ya getun rek. Nikmat wong iso ibadah haji tak kono abah samian lho. Ya apa ya. Lah, aku nek kono duwe pengalaman. Ndongone kono. Jenenge wong ibadah haji ku kan ibadah fisik mbek melatih kesabaran. Kudu sabar. Wong sak donya nglumpuk. Iya ya. Kate magrib iku pipis lho antri. Weret lho. Wong ngono ya. Iya. Wah, jenenge ana wong pipis Arab iku. Pipis lho setengah jam. Gak metu-metu. Batinku iki kencing batu, tak ya apa. Wong pipis sampai setengah jam lho. Lah terus? Gak serantan aku tak dengkek mbek aku. Lho kon kok dikian sih kon niku? Arab lanang. Lho kene biyen dikian, saiki nduk kono dikian. Kon. Lho ngono iku lho. Iya. Bareng mari pipis nek supaya salat iku suci menghadap Allah. Iya. Mari pipis mon oleh ngresiki. Ya dipecototi barang ngono. Iku odol ta kok sampe dipecotot ya. Supaya bersih. Bersih ya. Ngono. Iya. Lah sik wong nggonmu, wong nggonku. Wong kene lho sebagian. Apa sih? Nek pipis iku lak mesti nggawa obat. Ala apa pipis nggawa obat Lho, mari pipis diobat abitno. Dadi pipis sing nggawa obat. Mari pipis diobat abit kadang-kadang diselentiki barang kok. Ayo gak metu-metu. Wong kon dhewe ayo wingi. Iya. Mbok nang omahe wong, Bu, kula tumut teng wingking teng jeding kula pipis. Wong kene iku grapiak-grapiak, nyemanak-nyemanak. Aduh gak kena tampet. Kok iso pipis sebelahe truk iki lho. Iya. Lah iki ngomong ana truk, aku pipis sebelah truk. Tak buka sret, metu titik. Truke mlaku, aku metu teng ngene aku. Metu truk mlaku iku, Bang. Barekan kok niku wong ngawur. Waalaikumsalam. Oh nggih. Wonten dusun Kemlokorejo, Nggayam, Desa Nggayam. Nggih, Bojonegoro. Inggih dalemipun Pak Sutarno, inggih kagungan hajat khitanan nggih. Nggih, Pak. Siap nggih. Insyaallah. Nggih, kula benjing sowan, nggih. Waalaikumsalam. Sapa? Pak Dekarwo. Kok niku goleki apa? Getar, HP ku getar. HP getare piro? 7,6 skala liter. Gak ngene gempa bumi ya. Iki lho. Mati muru bareng. Assalamualaikum. Iya sayang. Iya. Ya di hotel biasa itu aja ya. Ya kamar 6 ya. Ya, cium tahu. Sopo men Sarini. Potonganmu Sarini. Iya ya meneh. Ada ya meneh saya jam 10 lah. Yo. Iya nduk baju orang tak kupang ngono lho. Ya. Sopo bos? Makmu.
mati kok telepon. Makmu wis mati. Mati suwe kok. Lho mulane aku riyo kan nyekar. Iya. Nyekar nang makam. Iya. Aku wis suruh meh magrib yo. Iya. Lho makmu mati. Wis mati. Mulane mon aku eling aku. Nggowo HP ngene kok lungguh mesan mbek ngebel. Iya. Batinku mak. Lho, sampe tak mani ngomong, sampe tak wis mati. Lah kok iso sampean handphone ngebel sapa? Wah, Gus. Ana njero gak ono sinyal. Mulane aku metu. Ya aku wis mati kok sing ono pulsa wis sapa. Tapi aku nek mati wis dijaluk aneh-aneh. Kok aneh yo? Yen waktu mati wis pesen mbek aku ambek keluarga. Iya. Ben aku mati aja dipendem ado-ado teko lawange kuburan. Yang dipendem dong arep lawang kuburan. Lah perlune apa sih, Bos? Nek ana kobongan mlayune cepet ngono lho. Kok iso wong mati kok wedi kobongan niku lho. Kok niku Ya lengane lho. Halo. Oh, salah sombing. salah sambung. Ya sing nelpon wong sombing. Pikiran wis kacau. Kacau apa? Mikir bojoku. Lah apa sih bojomu, Mon? Aku wong lanang deh kalah-kalan terus kok. Maksudnya? Kalahnya apa, Cek? Aku lho gak tau tiba ndukur, tiba ngisor terus. Maksudnya tiba nisor ya. Gak tau menang karo bojoku. Padahal wong lanang sebagai presiden rumah tangga. Tangga. Ya apa kok iso kalah ceritane ya? Pokoke bojoku iku ya adang sing adang aku. Lho. Masak sing masak aku. Lho. Cuci-cuci nyuci aku. Lho. Wong dikandani kok. Lah kok iso lho? Heran ngono lho. Wong kono wong lanang kok dikalahno. Kok dipre? Aku. Lah iki salahmu. Wong wedok sekali-sekali digetak cekne wedi. Diketahi apa? Kebiasaane ya apa nek teko? Biasa ya apa Bojoku biasa? lak penyanyi dangdut ta. Iya. Iku nek teko biasae, Cak Momon. Wetengku luwe pek nomangan. Terus Ya tak jopokno. lah iki salahin nek kene ya, Mo. Salahmu nek kene. Sekali-sekali digetak. Cak Momon, aku pek nomangan, mengkriyo kon. Apa? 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 Mangan Mangan. sego gak ono. Seko gak ono. Meja kursi krokotono. Wedi. Cek wedi. Wong wedok cak gawe sembarangan. ya. Heeh. Gertak sambel. Apa? Mangan. Sego Seko gak ono. Meja kursi. Meja kursi krokotono. krokotono. Oh, wis aku gak kalah kok. Ha iku nek mangan kadang-kadang Mas Momon aku pek nang ngombe tak jopokno. Lah iki li. Kok keliru. Sing rada kereng mengkerio. Ki ndukur. Kok koyo layangan ngene jadi kok. Ya mengkerik ini. Apa? Boli. Mbu ya. Kon tak uruki kok. Iya. Apa? Apa? Ngombe. Ngombe. Kopi gak ono. Kopi gak ono. Teh gak ono. Teh gak ono. Air aki kokopen. Jakake sembarangan yo. Air aki kokopen. Ngombe, kopi gak ono. Gak ono. Teh gak ono. Gak ono. Air aki kokopen. Merotoli. Cekne wedi. Jane wedi. Ha iku nek njaluk ngombe. Lah terus aku mang mari teko menyanyi, aku keringet tok. Saiki aku tak adus jeding tak iseni. Adus. Iya. Ngomong apa? Loh. Adus. Adus Dedeng kosong. jeding kosong. Kum-kum nggone bengawan. Gak kon tinggi ya. Apa adus? Nyemplung bengawan. Jedinge kosong, nyemplung bengawan. Iya. Lah terus bojoku emosi. Terus ngomong, nek ngono carane pegatan ngomong ngono ya apa? Ya apa? Bojoku njaluk pegat. Guyu kaya ngenyek. Iya. Apa? Apa? Pegatan. Pegatan. Kembang tebu. Kembang tebu. Buang 1 dapat 1000. Lah wong aku siji gak entek kok 1000 apa ning ngatasi. Paribasa. Paribasane ngono. Apa? Heeh. Pegatan. Iya. Kembang tebu. Buang 1 dapat 1000. Catet ya. Cek gak lari aku. Lho iling-ilingen. Tahu tak eling-eling aku ada oleh sak kopi ngono lho. Mangan Mangan. Meja kursi. krokotono. Ngombe. Air aki kokopen. Adus. Nyemplung bengawan. Pegatan. Kembang tebu. Wis. Cekne wedi. Sorok kon kok, Dik. Tak eling kok. Lho lah iki bojoku. Iki. Jerakan celengan malu. Cek, tak kono nasi dadi. Kembang tebu. Doro. Kandhane cateten kok. Apa kok kembang tebu?
Dek, bojoku. Iki lho bojoku rek. Apa sayang? Apa? Kok niku lali ta? Lali iki bojoku lali. Bojoku iki. Sing iku mang lho. Oh, sing kok mau gorengan ae ya. Iki njaluk digoreng iki kok mau. Kok digoreng Lapo ngandane arek kucul iki lho. Bojoku li. Bu, Gus bojoku. wah bojomu. ora apa mlakrak iku. Apa? Teko-teko napuk ngene. Sapa wedok ae mbok ngomong. Gak loro. Gak loro. Apa? Gak loro. Gak loro. Gak loro. Iya. Gak loro. Loro goblok kowe. Tampet ae. Sampeyan iku lapo sih, Cak? Kok iso belakang-belakang? Lho omah penggawean akeh durung mari. Mbok ditandahi dhisik. Dolen ya dolen tapi penggawean omah ku urus ono. Sembarangan entek takon blonjo ya gak budal duit. Digletak ndukur meja. Kasihan ngerti po. Aku gitu. Dawur. Kuwi lambe apa kipas angin kok. Enak apa? Sampeyan tak ngon blonjo sih, Cak. Iya. Sampeyan jarene cinta, tak ngon sembarang manut pokoke dhewe aku Loh, cinta. aku cinta karo kowe. Sehidup semati. Mosok. Satu. Kok niku lali ya? Bojoku kok lali.